padha. Nggih, dalem. Tak mirengke saka pungkuran wis padha gegojekan tetembangan. Nggih. Kira-kira apa ya wis padha rampung nggonmu makarya Biyung? Alhamdulillah sedaya sampun beres. Ya syukur. Nggih, mergo panitiane sat-set. Ya. Aku rumangsa seneng yen kowe padha wis ngerti marang pakaryamu kabeh. Ya ngono kuwi sing tak karepke Biyung lan Paman. Nek ngaten cocok nggih, Ndara? Ya cocok banget Biyung. Cocok, Ber. Orane dipecat, Ber. Lah iki ngene Biyung Ban lan kowe Paman padha. Nggih, paring dawuh. Tekaku ing papan kene sejatine ya mung arep kandha marang kowe padha. Perkawis menapa, Ndara? Wektu iki Kanjeng Rama ing Mataram nganake pisuwanan. Nggih. Pisuwanan agung. Mestine aku kudu sowan marang Kanjeng Rama. Terus Mula saka kuwi Biyung, kowe padha ana ing kasatriyan kene aja lirwa ing wajib. oh nggih, kuwi kan jagi wonten Taman Sari. Ingkang atos-atos tindakipun, Ndara. Kendarane wis tindak, awak dhewe nutuke gaweane buri, ben rampung kabeh.
abdi kepatihan munggah terus. Tak tampa. Caos sembah pangabekti konjuk Kanjeng Sultan. Ya mung puja pangestu kuwe tampanana ya. Injih. Mugi dadosaken jimat anggen kula swita talang terus. wonten ing ngarsa panjenengan Kanjeng Sultan. Prayogake nggonmu sup. Nun injih. Pangeran Puger. Paring pangandika Kanjeng Rama. Basuki nggonmu sebo. Nggih. Berkah pangestunipun Rama, suwan kula kalih sing sambikala. Pangabekti kula konjuk Kanjeng Rama. Iya. Ya tak tampa. Puja pangestu kuwe tampanana. Nggih, kula tampi mugi dadosaken kegiatan ing manah kula Rama. Iki tumenggung saroni. Becik nggonmu ngadhep. Pangestipun dalem kula Prayogake ya. Kakang Danupa ya. Injih katimbalan Kanjeng Sultan. Adoh tak awe. Cedhak tak raketake. Ora oleh pas mangine bater ya. Kowe pinangka bau kanan tanganku Inggih. sing bisa Ning kowe ngejum kumbala ruwet kahananing praja Mataram. Piye? Kabeh Narapraja mudhuning kawula. Kepareng munjuk Kanjeng Sultan. Heeh. Daya para nayaka praja wonten ing Kasultanan Mataram. Saiyek saika kapti mboten wonten ingkang damel cecengelan napa malih ingkang wantun wonten ngarsa dalem Kanjeng Sultan ndherekaken bilih para kawula alit minggahing nayaka praja mboten wonten ingkang badhe ngrisak pranataning Kasultanan Mataram Kanjeng. Gawe bombong. Inggih. Nggonmu matur saben-saben gugah rasaku kaya meneh rasaku. Nger Puger. Nggih, paring pangandika Kanjeng Rama. Sumber lajering para muda ing Mataram. Tak pasrahake sliram. Yen bisa kowe nggula wetah kabeh andhanmu mudhuning kawula dasih. Tak suwun kanthi banget aja nganti ana siji kang cecengilan. Najan toh beda-beda kapercayane. Beda-beda agemane. Nggih, Karepku najan toh beda kepercayane. Ning bareng maju sayuk rukun gotong royong ndejegake pemerintahan Praja Mataram. nggih. Piye? Paring matur lepat nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Heeh. Anggen kula mranata sedaya para kawula utawi nem-neman wonten ing Mataram. Sedaya sampun saayek saeka kapti nyengkuyung dhateng jumenengipun Kanjeng Rama Sultan. Kula ugi syukur sinau bab tata kaprajan. Menika dawuhipun Rama rak mekaten to Rama. Iya. Temunggung sarane. Heeh. Kowe anak anunging kabeh para andhanmu. Gula wetah peperangan. Aja nganti lengah. Kekuataning praja iki ana bauning para muda. Yen para muda tok gladi keterampilan peperangan, keterampilan seserpan, kuwi engko bisa ngrembaka ana ing praja Mataram. Piye? anggen kula nggolondah para prajurit ing Mataram. Sampun saiyuk kabeh. Anggenipun saben dinten gladi. Enjang konten olah kaprajuritan, olah nafas, olahraga. Ini kok saben dintenipun. Wah. Iya,
Iya. Apik kabeh. Nang ya kuwi welingku. Kowe dadi pangarsa ki aja mung nampa pelapuraning para kawula. Saben mangsa kowe cedhak ana ing kademangan. Ana ing kawula cilik. Apa kekurangane? Apa penjaluke? Iki tok duruti. Aja nganti lena saka ing rasa susila. Ngono. Prayogake ya. Kakang Danupaya. Inggih katimbalan Kanjeng Sultan. Wis suwe nggonku rasa kadang kangen. Kadang kemengin tedhak. Nggonku kepengin garwa Rara Hoyi. Besok yen kasembadan aku garwa diajeng Rara Hoyi. Inggih. Kabeh kawula diklumpukake ben rame. Aja gawe kuciwane aku. Inggih. Semanantugi kula kang abdi kepatihan injih nderek tinggal. Menawi saged kelampah panjenengan garwa dening Rara Hoyi. Kula rumas mongko. Kula njurung dateng kersa panjenengan Kanjeng Adipati. Pisan kowe. Injih. Ping pindhone kok biwarakake kabeh para kawula. Aja nganti siji wae klilapan. Saben taun tak suwun kanthi banget bisa eling marang korbaning para juk rumuhun sing ngedekake Praja Mataram. Inggih mangkaten Kanjeng Sultan. Karepku saben taun kudu padha dipengeti. Inggih. Demang desa dikandhani. Inggih, inggih. Kabeh kesenian apa dibangun, ya jaran kepang, ya dolala, ya ketoprak. Lah iki diketokke kanggo ngurmati adeking Praja Mataram. Bab adeking Praja Mataram iki bebangsane banjir ludira. Banjir ludira. Yen kawula iki ora bisa mengeti kelalen karo kabeh para rumuhun. Emas aku kowe kabeh ki nglungguhi krasa gumelar. Inggih. Garingingsi jumening Praja Mataram iki garingingsi. Inggih Kanjeng. Lah, reneng ngingsi iki ora gampang, kowe kudu bisa ngrengkut ngerem para kawula cilik sing padha cecengilan dadi siji. Dadi siji. Aja nganti gundah. Aja nganti lewok ing pagawean. Mekaten. Pangeran Puger, Nggih, paring pandika Kanjeng Rama. suwe aku nrantu Daningrat. Nggih. Kabare piye? Nggih. Pangeran Daningrat nggih wonten ing kasatriyan sedaya manggih rayu lujeng Rama. Kok iki ora ketok ngadeg. Nggih. Tak utus rikala semana supaya mateni si Rara Hoyi. Nggih. Menapa kepareng kula sowan kesatriyan Kamastik Daningrat klaturi tindak wonten Kon sowan pisuwan menika. Nggih, sendika Rama.
Tejanegrat. Paring dawuh Rama. Becik sowan Pangestunipun wilujeng sowan kula. Bekti kula kuwatir. Rene suwe kowe ora ngadep. Aja lali. Nggonmu gladi andani. Punjer lajeng kekuatan tak pasrahake kowe para mudhuh lan prajurit. Piye kahanan? Nuwun inggih Rama Parmatur. Saben-saben wonten wekdal ingkang mirunggan. Kula ngajak para kanca-kanca kanenepan gladi peperangan wonten ngalun-alun. Sedaya sampun tumata kanthi rentut. Syukur. Ya kuwi mau. Butak bulan baleni kabeh mau besok kowe pinangka ngenteni Rama. Olah kaprajan, aja lali olah kanuraga. Kowe pinter sing momong kawula cilik. Besok-besuke yen kowe ngasta Pradata Agung ing Mataram bisa ngayom. Bisa ngayom. Ngayomi sing kanthi adil. Nuwun inggih Rama, namung pangestunipun kemawon ingkang kula suwun. Mugi-mugi kula saged nata para mudha-mudha sak wetahe. Iya. Kejaba saka kuwi. Tejanegrat, piye nggonmu tak utus? Bisa ngrampungi kahananing jroning atimu lan rorohi. Parung matur lepatun papunten Rama. Rumiyin Rama dawuh supados kula perjaya pun rohi. Sakmenika rohi sampun tiwas Rama. Sedo. Inggih. Tejanegrat. Paring dawuh Rama. Matine kenapa? Pejahipun Rorohi nganyut tuwuh Rama. Piye? Nganyut tuwuh. Rorohi mati suduk salira. Inggih. Aja ledok kowe. Kowe bagus ning ora tulus. Kurang sasmita. Nggonmu ngolah rasa ki kurang tanggap. Nyuwun sewu. Rumiyin menika Rama dawuh Rorohi patenana. Lajeng kula tumandang Rorohi. Kersane Rama iki mateni rasamu. Aja nganti dibacutke nggone seneng karo Rorohi, ngerti? Rorohi iki calon bojone bapakmu, Koko Gerong, ha? Dadi tok pateni Rorohi. Inggih. Tok pateni. Inggih. Tok pateni. Gadang-gadang besok kita gawe junjung mikul dhuwur wong tuwa ning kowe gege wangsa karo bapak ora guna nggonku mulang wujudmu bagus ning ra bisa ngulas rasa. Ora kena kanggo teko tlodo kamu cilik. Kula ingkang perjai saestu kula Piye? Piye?
Putri kang sabar Kanjeng Rama. Monggo kula aturi lenggah. Dipun semenaken penggalipun. Menika piyambak menggali kang kanthi Anak sapa? Calon bojone bapak kok digerong. Nuwun wis pangapunten saestu. Kula mboten lepat Rama. Kowe aja. Aja goro. Wong goro ki ora apik. Kula mboten wani. Yen kowe bloko karo bapak tak kai ngapura. Nek yen kowe ora bloko, malah gawe kujiting-ating. Bapak. Sareh Kowe siap. Lakon apa? Lakon apa sing kudu tak sandang? Aku ratu Binatara dijamat dening anakku dhewe. Jejaning kerat. Ala dene kowe mbiyen tak dulang siji. Urung bisa mlaku tak titah tak gendong jejaning kerat. Kula nyuwun Kowe gedene gege patine wong tuwa jejaning saestu. Nyuwun agunging pangreksa. Monco negara kabeh preso yen rono iki pira dadi garwaku jejaning kerat. Kowe bulangan. kula aturi sareng. sampun Kamas. Menika Kang Putra lho Kanjeng. Iya. Ora oleh papa. Aku kon. Rama Dalu kaya Iji. wironku teles koyo aku. Rama lenggah Rama. Kula nyuwun pangapunten lepatipun. Lek pancen kowe satriya wegi ora guna nggonku mlebok ing pasinaon ngolah kalbu ngolah rasa ala dene kudu janing karo wong tuwa. Pancen gawe Rama mbiyen ngono kuwi. Pupus pengarep-arepku, Aku supaya pupus pengarep-arepku, ning kok kaya ngene kedadian. nggonku gadang. Besok kowe ngenteni palungguhane bapak. Kowe luput janing kerat. Kula Aku ora mawas anak, ora males kawula. Sapa luput ana ing Untaram? Kudu nampa pidana. menapa mboten wonten pangapunten malih dhateng kula. Kula nyuwun pangapunten. Apa? Kula nyuwun pangapunten. Pangapunten. Ora ana tejaning. pangapunten Rama. Piye? Kula suwun Kanjeng Rama maringi pangapunten dhateng Kamas Pangeran Tejaningrat. Dalam menika ugi putra panjenengan Rama. Kabeh sejagat tejaning kerat ki anakku. Nggih. Monco praja ngerti yen tejaning kerat putraku besok gentinata. Nek lakone nglamak karo wong tuwa. Paukuman sing kudu ditindakake. Tejaning kerat Paring dawuh Rama. kowe tak sebratake ning alas gundang lipura tejaning.